Sapa iki? Takon marang aku jenengku Antasena. Antasena? Iya. Kowe ya klebu putra Pandhawa. Putra Rama Werkudara. Premane pasar Gringging yo iki. Antasena jenengku Antasena. Dadi kowe klebu anak Pandhawa. Yen to ngono kowe sing tak goleki. Banjur kowe kuwi sapa? Ana barisan dampyak-dampyak ngambah ana ing Tegal Kuru Kasedra. Ana menungsa rupane rambet jaji. Ngaku jenengmu sapa? Wadya Bala saka negara